Nggih, makaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari Serimpi Sekar Jatilan nggih. Pagelaran ingkang angka 3 saking keluarga besar Reok Setiakawan kali BP Bapak Jai Oye nggih. Soale niki pamundutan nggih saking Bapak Angga Putra nggih sarangan Ibu Angga Putra niki didamel campur sari langen beksan nggih sesarengan biduan artis Reok Setiakawan nggih. Dari keluarga besar Reok Setiakawan nggih. Jajal dikai sing penak mama kendang kempul Banyuwangi. Yo, tetos. Yoma asik eman eman du di eman kari seru riko tangisan aduh ojo ojo sampai wedi kelangan asik wong jodoh sing bakal ngelian. Oke Mas Wahyu Setiakawan coba no sampur Mas Wahyu oke sampuri menawa digawa juga bareng artis production dan juga ada Rahayu Audio Sound System. Oke enak no mas Mike Selompret ditambahin titik mas asik kita goyang lagi bro uye oh iya
Dun, masuki. Gak bakal ngeri. SK musik EO EOE EOE. Asik. Kari manis, gurih manis, tambahi wes yo wes dong riko yo kari manis, gurih manis, tambahi gula. Ya ditambahi gula dong. Hey. Wes yo wes sing dipikir opo kerasa kerekes aduh utian kerekes kari seru biar terduduke. Aku worry apa tahan dirasano. Matur thank you kepada Mbak Mama Tiwul yang telah melantunkan suaranya yang sangat merdu dan gerikis. Senang-senangane dulur-dulur kali semut yang lagi viral. Kembali ke panggung pagelaran. Terima kasih kepada Rahayu Audio Sound System dan juga Artis Production. Thank you, terima kasih. Kembali ke panggung pagelaran. Penghormatan dulu sing duwe gawe utawi sing duwe hajat. Yang pertama saya akan memanggil Bapak tuan rumah mriku Bapak Angga Putra beserta Nyonya Angga Putra. Dan juga didampingi Abah Angga dan juga Umi Yuni dan juga Haji Sumiati utawi Umi Sumiati dan juga Mas Agung Putra. 6 personil yang saya panggil langsung naik ke panggung pagelaran. Mas ding-dingan. Bapak Angga Putra monggo mriki jaipongan sesarengan Nyonya Angga Putra. Abah Angga Umi Yuni Umi Sumiati Mas Agung Putra. Oh, abahe nyuwun diwian. Nggih, liyane niki mawon pun nggih. Yang sudah terpanggil. Nggih, abahe diwian jarine. Nggih, sumangga Umi sesarengan Bapak Angga Putra, sesarengan Nyonya Angga Putra. Sumangga katuran minggah teng panggung pagelaran nggih.
Niki selempret kayak ono bas titik Mas digawe anu di kendang. Oke, semoga
Nggih. Matur sembah nuwun nggih dumateng Bapak Angga Putra sesarengan Nyonya Angga Putra beserta kawan-kawan yang telah sudi tampil di panggung pagelaran. Kembali ke panggung pagelaran ini masih si jago tunggal dulu, Mas Eko. Abah Angga, semoga kula aturi minggah teng panggung pagelaran. Semoga dumateng Abah Angga, Mas ding-dingan. Abah Angga, monggo mriki jaipongan sesarengan reog setia kawan. Monggo mriki Abah jejogetan tawasu monggo jaipongan.
Sik ndak apal, Pak. Sik ndak apal rek-rek iki. Iya ndak tepak sian. Kok bengi, Pak, ditepakno, Pak, nggo, Pak. Iki. Kurang tepak kaya iki ya. Heeh. Dadi mlebune iku kurang lurus ngono lho. Kurang pas ngono. Kurang Berarti kan pas. gak enak toh. Nggih, matur thank you, matur sembah nuwun nggih dumateng Abah Angga nggih. Sepuntene nggih kepada Bapak Angga utawi Abah Angga nggih mangke dalu diganti maneng sing penak nggih. Kembali ke panggung pagelaran nggih. Nggih, yang terhormat nggih. Jaipongan salajengipun kula aturi dumateng Bapak sing duwe alas Kali Semut nggih, Bapak Kepala Desa, Bapak Lesus beserta Bapak Kampung Sukir dan juga didampingi Bapak Kampung Sus, Abah Buati dan juga Abah Nasjum dan juga didampingi Bapak Sari Joyo nggih. 6 personil yang saya panggil langsung naik ke panggung pagelaran. Bapak Kades Lesus monggo mriki jaipongan sesarengan Bapak Kampung Sukir Bapak Kampung Kesuk Abah Buati Abah Najun Bapak Sari Joyo nggih. Hah?
Mboten wuwul, Pak. Kayak kebengi maneng ya, Pak. Oke. Cocok Eko Putra monggo mriki jaipongan sesarengan ya jaroman monggo mriki jaipongan alas sumangga jaipongan. Gendaan toman ndik laki selingkuhan pancen toman ndik laki nyare ampongan Orang laki kau sanuntu masa sarang apa sih sate apa jaran selingkuh yang kebiasaan tak ampun si awako agama dosa tak romasa abenala saja orang bintik sanuntu masa jensara kok tak sarang kau apa jaran selingkuh yang kebiasa luar biasa dikasih ala kotusa taro masa senotola saja tua toman bini si tongki kurang nyaman toman adi bini ki apa jaran toman adi bini ki selingkuhan toman nyaman adi bini ki nyare ampongan mimik dulu mimik dulu Mas Eko toman dilake ngaku pujangan toman dilake ki selingkuhan toman dilake ki agendaan pancen toman dilake ki nyare ampongan orang laki kau sanuntu mau saja sarang apa jaran selingkuh yang kebiasaan tak ampun sealako agama dosa tak romasa
biasa tak ambuh dikasih alam kotusa tak masa senoto masa tua. Nggih, matur sembah nuwun nggih dumateng Mas Eko beserta kawan yang telah sudi tampil di panggung pagelaran nggih. Kembali ke panggung pagelaran nggih jaipongan saklajengipun. Kula aturi minggat teng panggung pagelaran nggih menika ingkang angka 1 Cak Salim, ingkang angka 2 Cak Tova, ingkang angka 3 Cak Tiari, ingkang angka 4 Cak Bahrul, dan juga didampingi Cak Supriyadi dan Mas Effendi. 6 personil. Caca Salim monggo mriki Syai Pongan sesarengan Cak Tova sesarengan Cak Tiari Cak Badul Cak Supriyadi. Oke, kula tambahi Cak Santoko, sumangga langsung minggah. Cak Salim, Cak Tova, Cak Santoko, Cak Tiari, Cak Bahrul, Cak Supriyadi, Mas Effendi. Intro. Wah.
terima kasih. Kembali ke panggung pagelaran masih tamu undangan nggih. Ingkang angka 1 katuran minggah dumateng Pak Nurwat Rohim beserta Nyonya yang datangnya dari Desa Krai, Bapak David yang datangnya dari Kertowono, Bapak Roy Kertowono, dan juga didampingi Bapak Hartono saking Padang. 5 personil yang saya panggil langsung naik ke panggung pagelaran. Pak Nur Rohim monggo mriki cai pongan. Bapak David monggo mriki jejogetan. Bapak Roy monggo mriki goyang-goyang. Pak Hartono monggo mriki jaipongan. Langsung monggo jaipongan. Dari Bapak Nur Rohim beserta Nyonya kami persilakan naik ke atas panggung, dan juga didampingi Bapak David Kertowono, Bapak Roy, Bapak Hartono. Terus kelingan ramah kebuyute tresno lan kasih sayangi karep atiku kelakon dadi bojone. Sampun bojone iki lho Mas. Sayange wis duwe bojo. Sayang dorong loro. Nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati karep atiku kelakon melu duweni. Asik-asik iye. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ana kula ana semut durung rada aja direbut. Sumpah ning yatim biyen kula jadi kawin. Kating ati ora bakal lulung yatim. Yo bareng-bareng dilakoni. jambu alas manis rasane najan tilas tak enteni randane. Aja sampe rada Mas. Sayange wis duwe bojo. Sayang dorong loro. Nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati karep atiku kelakon melu duweni. Ya la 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 la. Jam 12 kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo. Ana kula ana semut durung
rodo ojo dirobok. Sumpah ning piati piye kula jadi gawe. Tekad ati ora bakal luluh yati. Iya. Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas teh manis rasane, najan tilas tak enteni radane. Duwe bojo Sayang dorong loro. nanging aku wis kadung tresno nelongso rasa ning ati karep atiku lakon melu duweni iso. Sampun nggih soale niki waktune pun cukup nggih. Pagelaran campur sari langen beksan sesarengan keluarga besar dan setia kawan sampai di sini dulu. Oke. Dan terima kasih kepada Mbak Rahayu Audio Sound System saking Jakarta Tepeh kagunganipun Mas Hafid. Terima kasih atas kerjasamanya nggih. Dan terima kasih kepada artis production video syuting Mas Eka Uki saking Dawan Lor Sukodono. Terima kasih atas kerjasamanya. Kita bisa berjumpa kembali nanti malam dengan keluarga besar yang setia kawan yang lebih meriah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, thank you. Yo. Zaza. Yeah. Sampun Mas Hafid, sampun.